Apa kan? Apa? Itu aja. Ojo kutut manggung aja lah. Kutut manggung sing iso sing ngene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Jenengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Kita nolak, kita sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan sejati. sejati. Yo, Katresnan Kasetian sejati ki yo. jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, katresnan sejati. Nang nganti saiki sing njangket ya bangsane Kitir Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki katresnan sejati. Oh iya. Kasetian jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian lho Pak, bukan katresnan lho, beda. Pamintaku atuh. Bukan. Kayak setia tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti.